Pinarti tameng lalata mangka tekap wasana ring gupita tanpun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung sang Murwengkata sebebyar dumadining wayang Purwa. Pulakaning kandhani narik runtuting basa dongeng kuna ngemu surasa yen ninarasaya karaos. Mula jari rohang rasa mani rohing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilukaca. Jarweh wis rinakup caing carita lebet wis gemelar. Jroning pagliran yaiku sejati namriksane pagelaran ringgit Purwa. Surya Candra Ndarum Hyang Kartika pinurba kudrating kawasa. Sahari ratri hangidri bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti. Teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Deduk lantang kartu mangkar kaya rambun kaya jawapating kerembyah. Dadya padhanging kutu-kutu alang atoga buron wana miyang buron toya. Dadya branakan tanpa wicalan padhang trawangan sunari sanggiwang rawi ing ngarsa merbawani jagat. Mungguing jagat wetan tumungup-mungup mungguing hangranging bukir abang mrengangah lamun kaiksi ayahan dilato bumi saya dangu sumunu sanggiwang arka. Katon sumeblak kanan kiring abange semut jenar kaperbawan nari sanggiwang basanta. Tanem tuwu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru maya-maya pucuking gunung kenemulan gendanu kasiring prabancana lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tan watawis dangu selaing kawula dasi den rar sangupaya buga garap tegal sawahi anglur selur tanah pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garlukune anggiring raja kayane sawane ana pirembagan samara wangi. Sang Hyang Arkasaya dangu saya inggil katos narik jagat wis katon melok dening keblar papat lor kidul wetan kulon. Sinari jagat kang samrebut yudha, rebut teja, rebut kekuwung, parandene datan ana ingkang madhani kekuwunging praja ing Astina. Yen Gajah Hoya, yen Liman Benawi, yen Kuru Janggala. Ngupaya negari satustan antuk kalih. Sewu tanjang kepetiga krana negara Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Singasabantaya Benawi tinampi ombak samudra biruang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapantok uruting Cakrawala, wane-wane cakring wisik. Saweneng kreping jurang corong kinepung guwa sirung. Kinarya susuing peksi lawet nyang sarang burung. Wonten ugi pasisir antarsasana jembar kebegane pasir gumelaring garis pinggir. Tanem tuwuhang rembuyung royo-royo karang kitri. Ruwe-ruwe roning klapa pratandha bumi subur. Pasiden mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung banjengan hangrangsang langit. Linggak-linggok lampahing toya ngemijil saking sendang-sendang. Pening tirtane ilene pinara-para playune tinampi wadhuk bendung-bendung. Kinarya hangleni sawah miyang pategalaning Nara Kisma. Wekal pangulaing tetanen bebasan tan ana bumi sajengkang kang sela. Sadaya tinanduran tantu kang marakapi tandya Bathari Sri agelaring pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinangku pertiwi. Pategalane Rengga Palawija nganger biyung gegodhongane. Hambyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane, pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung. Sadaya tanku jiwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya pitiwen sangsa ngrembaka lamun siang aglaring pangonan. Lamun manci serap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi. Datan ana carane kandhang nganggo nancing palang labet tebi saking tindak Duryudana Tuti. Samya sayek saka kapiyakare luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina. Wana gumimbanging gunung hanggung rineksa mrih lestari run tumurun trah tumerah. Sadaya dadi regureganing lingkungan. Langkung-langkung lamuta tinaliti. Jalma sampun sampet ing sanggaman saking tindak sangsaya sinangsaya. Tebing wada winada. Ana namung samat sinamatan daya dinayan. Sawiji-wiji mapan jati ning jejiban. Ing ngempiji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya.
Kenging dirasake negari Ngastina Lakasuna lagi ngancik marang jaman kencana. Panjang kunjung pasir pawukirla jinawi gemah ripah karta tata turaharja. Dasar negara ingkang jero tancepi gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse tur tadoh kuncarane turta kasusreng manca praja. Lah sinten to wau ing asta pesaraning adil praja ing Astina punang ngucapna dosa namaning Sang Nata. Dosa raning Suwanama wis mestani jeluk Sanata Prabu Duryudana, ya Prabu Suyudana, ya Prabu Jayapitana, ya Jakapitana, ya Gendari Suta, ya Sang Dastratmaja, ya Sang Tripamangsa, ya Kurawendra, ya Sanata Prabu Kurupati, ya Sanata Prabu Gandharya. Narendra guna kagunatan ngendhak naning jalma luhur datan kulungkul andhap tan kausen sesami. Arisa juga nedeng lenggah dampar kayap sangganing para byada manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang sami ngampil pacaraning keprabon. Lenggahing Sri Naranata ora mantra-mantra sipating Ubathara. Yayah Sang Hyang Bathara Kuwera Angejawantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari. Nalika semanten Pak Ander sanggan ingkang samya gantung sebo kewareng mabukuh Susilastawa nyerpepeh pindha sata matarangan. Sandya mantri mungka parsaning praja adedalem palasa jenar Rekana Patih Harya Sengguni ya Harya Suman ya Trigantalpati. Patih Harya Sengguni mengeraken nuju marang para praja ing Astina pandhita ing Sukalima peparap Begawan Durna ya Sang Kumbayana. Datan kantun Senopati gegedhug tetanggulan ing praja ing Astina. Nalindra ing Awangga Sang Adipati Basukarna ya Basusena ya Suryaputra ya Suryatmaja ya Bismantaka. Nalika semanten kawis tingal pamungkasing paseban kadang nata satring tirta tinalang Raden Harya Kartamarma ing wingking ngandhir blabar sangganing para nayaka kawula mbamber blabar yayah samudra datan tepi jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posela laban kadamara seba ing alun-alun hambludak gendera entek umbul-umbul kikiter hangen danu yayai monting mangsa labu baing megar pindha campur barat ing mangsa rendheng tumbak ing rangap kowe jati ngarang ing mangsa ketiga. Parandene katingal tidhem jinem madyaning pasewakan negari Ngastina. Nadyan gegodhongan taring ngobah samirana datan mampah. Kabar sombong swaraning pradangga menyang rangin miwah pangliking waranggana. Abdi dalem negari Ngastina. Akarya asri seneng madyaning pasewakan. Dados sakuling mangke. Depi sawetawis sanata dereng keparang medharek pangandikan. Kabirang swara bendi munya mangungkung. Kinaro pratandha bilih sanata samedhar pangandikan. Dadi ngangsek ya sampeyan ngabyantur ngersaning Sang Nata. Gumarenggeng ing cipta saged midhangetaken sabdaning Sang Dumunata ing Astina. Dadi kumangruwi jeneng pangandika Sang Nata ing Astina ingkang dereng kababaring lisan. Tuhan sembah niring ulun kapurba risang murbeng ngerat
Sritinon ning pasewakan pusana maneka warna Pak puspeteng udyana miang pancra sarwa rukma ranggeng manik nara wata Obra Prabanya kang sumirat Obra Prabanya kang sumirat kenyaring teja leliwaran lir lat sisiring tadit wimbo kekanda mrek ingin katiuping maruta mandu saparan mangambar kungas leng-leng kati ning
kang awan sapa Nikeng Astina samantara tekeng tegal kuru narya ya kresna laku sireng prasurama miangkan wajanaka dulur narada kapangya tegalwi lure melu karya sang bupati sang bupati Dewang Sukmana mangadiluwih ana sasmintaning sun jagat wasesaning Upadara paman Mloso Jenar ayo ndate kagiat pengenira si paman manira wiji wenten ngajengan manira paman Mate Mloso Jenar paman Harya Sengguni kawula nuk-nun nggih anak Prabu nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madyapada prapteng delahan Wanter sabda pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina ingkang tinampi dhateng ing bapa ing kepatihan nuwun sewu nggih anak Prabu mboten kanthi kanyana-nyana nalika ingkang bapa mapan wonten ing Jawi sanget kuwatos ing manahipun ingkang bapa Pindaran Salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumite racaruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan Wanter sabda pangandika paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan kepareng cemadhong dawuh nggih anak Prabu ing Ngastina sesembahan kula anak Prabu Duryudana paman Mloso Jenar nggih kadiparan hangriji paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Maranata tata rakiti negari Ngastina mula diage matur marang manira samendang aja nganten ing karempit paman Mloso Jenar nyawa-nyawa jimat kula menawi paduka ndang bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhahipun para abdi perjurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggil kawula nun inggih paman Mloso Jenar ndadosaken suka Marwata Suta raos ing manahipun ingkang putra Duryudana mboten langkung pagaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggere paman ngadhep ngarsaning manira paman Mloso Jenar kawula nun inggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang abdi ing kepatihan pun mati Bropati Harya Sengkunu nggih anak Prabu paman Mloso Jenar kasinggihan
Bapa Menembandurna. Bapa ing Sukalima. Sarawuh Paduka Bapa Menemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuh wonten ing Datur ya Praja Ngastina Bapa Menembandurna. Oh, astaka swala sila berdaba, swalu gembol, somorante aliloco. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala sowanipun ing Bapa ing Sukalima mangga widada sowan kula. Tebih saking Rubeda nggih. Durga mendhak kala sirna. Anggen kula sowan ngersa paduka anak Prabu Ngastina mboten langkung kepareng ingkang Bapa ngaturaken pudyastawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina. Anak Prabu Duryudana. Bapa Menembandurna kula tampi. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang putra Ngastina mboten langkung. Kasekecakno anggen jengandika lenggah Bapa Menembandurna. Oh inggih. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang Bapa ing Sukalima titik lenggan sak mangke menika nggih. Anak Prabu Duryudana. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Basukarna. Kawula nun Yayi. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang Raka ing Awangga. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Kula tampi akarya bombong raos sing manah. Boten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kawula nun nggih ngestu padha dawuh paduka Yayi Prabu Ngastina. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang Raka ing Awangga, Yayi Prabu Ngastina. Apa dene sira Dimas Kartomarma? Prayogakno nggone ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarma. Lho diwaji. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayipun Kartomarma. Derelan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Ndak tampa sira sadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundhingga jimat paribe. Dayanana ing kasantosan. Lantatanan para kawula kang padha gandung sebo aja nganti ana ing padha saur manuk. Jeneng manira nedya babarake wigatining pasewakan. Lho. Napa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Gusti sesembahan kula ing Ngastina. Paman Harya Sengguni. Kula wonten timbalaning ngadhawuh nggih anak Prabu Bawadurna. Wonten dawuh nggih. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Wonten timbalan Yayi. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana Koko Prabu Karna. Dene dinten samangke ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana ngawontenaken pasewakan ingkang beneh klaradat ingkang sampun. Marma titik lenggan sakmangke kula badhe ngrembak samukawis ingkang tumrapipun Duryudana wigati tumrap gesang kula anggen kula gesang wonten ing negari Ngastina. Lan minangka dados nalindranipun para kawula sak negari Ngastina. Namung sadèrèngipun kula hamba baraken menapa ta wigati sing pasewakan mboten lega raos sing manah kula menawi dereng wonten wiyosing pangandika para sepuh anggenipun paring samudra pangaksami dhateng ingkang rayi utawi ingkang putra ing Ngastina. Dene dinten samangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang beneh klaradat ingkang sampun paman plasa jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula anak Prabu Ngastina. Nuwun sewu. Ngemuti bilih ingkang paman menika gesang iyup sandhap padha paduka anak Prabu. Mila sampun ngantos sakmangke wonten raos sangga runggi saklebeting penggalih. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang ngabdi kepatihan kejawi amung nyadong timbalan paduka anak Prabu ing Ngastina. Babakan perkawis anggen paduka nglempakaken para sepuh nuwun sewu nggih. Sampun ngantos ing wanci rina nadyaning wanci ratri kula kakersakaken sowan ingkang bapa mboten badhe suwala tartemtu medya mastuti dawuh pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina. Malah sakmangke kepareng mbabarana ingkang sejati menawa ingkang dados pirembagan madyaning pasewakan ingkang bapa ing kepatihan nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu ing Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih ing mangajab kados kula jangkah-jangkao enggal prapteng ingkang kajangka inggih menika Daturya negari Ngastina. Samangke gandeng ingkang bapa sampun keparang sowan wonten ing Daturya Praja Ngastina. Mboten wonten ingkang kula antu-antu kejawi namung sabda pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina. Monggo
Ratri mbabaraken ingkang bapa ing kepatihan utawi bapa ing Sukalima samangke kula diangunaken jangga nelingaken Karna midhangetaken sabda Tama Paduka anak Prabu Ngastina menapa ta darunanipun dene Paduka ngawontenaken masewakan ingkang benek lan adat ingkang sampun nggih ingkang bapa Cemadong dawuh Yai semanten ugi ingkang Araka ing Ngawangga kula ugi Cemadong dawuh sabda pangandika Paduka Yai Prabu kepareng babarana ingkang sejati kula dianelingaken Karna mastuti sabda Tama Paduka Yai Prabu Ngastina Yai Prabu Duryudana long rambyang ninggang driya Lurwang Candra katawangan sumo ing tias katuritan limut kabyataning ojit ram mendri yo ma nawung kekuwenging wang wisesa Bawadana wonten timbalan ing adawuh nggih Paman Harya Sengguni wonten timbalan anak Prabu wale-wale menapa madaning Datri negari Ngastina dinten samangke kula mboten badhe ngrembak babagan negari Ngastina miwah kanalindranipun Duryudana nadyan sampun saged dipun penggalih dening para sepuh pendak-pendak Duryudana ngawontenaken pasewakan pendak-pendak Duryudana ngawontenaken pepanggihan madyaning Datri negari Ngastina mboten wonten sanes ingkang karembak samangke inggih budidaya pejahipun para Pandhawa mboten benten kaliyan lelampan ingkang kelampah dinten menika kula nglempahaken para sepuh Bapa Durna Paman Harya Sengguni Kakang Prabu Karna ing Ngawangga wigatosipun mboten sanes kejawi hambudidaya hambudi sarana kados pundi caranipun Pandhawa sageta sirna saking lumahing bumi kereping langit menika ingkang kula janggah nadyan sami mestani Pandhawa menika tasih kulit daging adaging kaliyan pun Duryudana menika tasih sederek kula piyambak nanging pangraos kula anggen kula dados nalindra wonten negari Ngastina menika mboten badhe ayem kula mboten badhe tentrem miwah kula mboten badhe jenak tuwin ngraosaken kepenak menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun Pandhawa tasih saged nyawang dhateng gelaring jagat miwah seming rembulan ingkang kula dama-dama ingkang tansah gumana musik rinten panteraning dalu boten sanes kejawi namung benjang menapa kula nyumurupi Pandhawa menika sirna saking lumahing bumi kereping langit lelampan mekaten menika sampun boten badhe kula tutupi malih sedaya sampun sami mangertosi para nayaka punggawa mandhapipun para kawula bilih Duryudana menika nggadahi raos gething keburu sengit dhateng para Pandhawa menika boten badhe kula selaki jernyatanipun kados mekaten krana menapa menawi Pandhawa menika tasih gesang kula boten badhe jenak anggenipun lenggah dampar ke Prabu ing Ngastina mila dinten samangke
kula ngrawuhaken para sepuh, ngrawuhaken para ing sami lenggah madaning datur negari Ngastina. Namung badhe kula suwuni priksa benjang menapa lan kula suwuni priksa kados pundi srana nadyan ginakaken srana ingkang licik, nadyan ginakaken srana ingkang singlar saking rasa kasatriyan tuwin jiwaning satriya. Menika boten dados sabab menawi kedah ginakaken srana nyuduk saka mburi menika ugi kula mathuk tuwin gathuk waton setunggal kemawon ingkang tansah kula ajab boten sanes kejawi namung Pandhawa enggal ngatang-atang dados bathang boten sesuk boten somben nek iso dina niki Pandhawa tekaning pati. Sigra-sigra yen permana kanca sigra rakinawang sesangka Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Kurda kura reka giri-giri Prananggana magawiya gelar Nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladoni dumawaing tawang tuwang Yayi paripaksa kula ingkang munjuk atung rasa paduka Yayi Prabu Ngastina. Bangga Prabu Karna majeng anggenipun lenggah abenajeng kalian ingkang rayi Ngastina menapa panjenengan sampun pikantuk srana kados pundi cerananipun Pandhawa saged sirna margalayu pangrumiyin. Mboten babakan perkawis anggen kula nedya mejahi para Pandhawa kula kunjukaken rasa paduka Yayi Prabu menika mboten. Tuwin kula mboten manggihaken satunggiling srana anggenipun kula ngaturaken srana menapa supados Pandhawa menika saged pejah menika ugi mboten. Namung anggen kula majeng rasa paduka Yayi Prabu menika estunipun badhe ngaturaken gela raosing manah kula. Gela kados pundi? Yayi. Kula menika deku-deku wonten negari Ngastina, pendak-pendak katimbalan sowan kula menika nampi dhateng darmanipun anggen kula menika ngeyop dhateng paduka Yayi Prabu Ngastina. Tuwin kula menika ngrumaosi bilih kula menika pinaringan pangkat senopati wonten negari Ngastina. Nggih. Ngantos kawiyos ucapipun Karna ingkang awis piyambak bilih pejagesangipun Narpati Basukarna menika badhe kula udhokaken kinarya cagak tuwakipun paduka Yayi Prabu anggenipun dados nalindra wonten negari Ngastina. Menika kula sampun mangertos emanipun dinten sakmangke kula menika gelo. Liripun paduka Kakang Prabu Karna gelo sababipun menapa? Yayi, kula nuwun pamunten. Kula nyuwun mriksa perdamelanipun senopati menika menapa? Pedamelanipun senopati menika menapa? Nggih, panjenengan minangka dados bebetengipun Duryudana. Menawi wonten tetiyang, menawi wonten alindra ingkang sakmangke badhe angucik dhateng keprabonipun Duryudana, panjenengan ingkang kedah ngrampungi karya. Mongko nyatanipun ingkang panjenengan galih saben dinten menika mboten sami kejawi namung para Pandhawa. Ingkang panjenengan galih menika mboten sami kejawi namung para Pandhawa, namung nuwun sewu lho. Panjenengan iki dereng nuwun sewu, dereng lamur. Tuwin panjenengan menika tasih cetha anggenipun ningali sinten kemawon ingkang lenggah madaning pasewakan. Cetha wonten ing mriki menika lenggah Narpati Basukarna anggenipun sowan wit kala wau enjing. Kula menika namung angrantu benjang menapa kula menika pikantuk dawuh saking paduka Yayi Prabu supados kula menika mejahi para Pandhawa. Ning jebulipun muwal saka gembolan mrucut saka kudangan. Pendak-pendak ngrembak mejahi para Pandhawa namung iki dipun rembak kados pundi caranipun Pandhawa menika pejah nanging paduka mboten purun makarya kanthi jiwa kasatriyan. Menawi paduka Yayi Prabu menika jiring getih wedi mati monggo ta kula aturi dawuh dhateng Raka ing Ngawangga. Kula aturi dawuh dhateng Raka ing Ngawangga kula sagah nyangking mestakanipun para Pandhawa nadyan pinaringan wekdal setunggal dinten. Menawi Karna menika mboten saged magas janganipun Pandhawa gangsal cacahipun
Kawulung kula mboten madheg Senopati tuwin kawulung kula menika dipun copot kelenggan kula menika dados Senopati negaring Astina. Namung emanipun. Nggih. Panjenengan menika Nalindra kalukeng rajagan ngantos keberbeken dhateng kumandhangipun Prabu Duryudana. Nalindra sugih bondo, sugih bandu, sugih bondo tegese sugih brana picis. Sugih bandu panjenengan menika Nalindra ingkang Ababala Raja. Kathah para narpati, senopati Nalindra ingkang sedaya sumuya dhateng pangripun Nyai Prabu Duryudana ewadene. Jebul pinanggipun Maduka menika satunggiling Nalindra ingkang miris satemah maras sabab bakal nyumurupi muntrating marus. Kula lingsem. Jebul pinanggipun slaminipun menika karna menika sowan utawi karna menika ngeyub dhateng setunggiling Nalindra ingkang jiring getih wedi mati. Menawi panjenengan menika nyatanipun boten tentrem, boten ayem, boten jenak, tuwin boten kepenak menawi Pandhawa menika tasih gesang wonten ing alam padhang. Menawi panjenengan menika ajiwa satriya. Temtunika boten sisah nglempakaken para sepuh dipun jangkah piyambak para Pandhawa. Sepira ta boboting para Pandhawa? Menawi panjenengan menika jireh, menawi panjenengan boten wantun kan para Pandhawa. Kula aturi dawuh dhateng Raka Nyawangga, supados kula magas janganipun para Pandhawa menika kula sagah ning aja nggunakake cara sing licik. Panjenengan menika piyai kakung lho, Yayi. Panjenengan menika piyai kakung. Lah kok kaya wong wadon pepinjungan menika dos pundi? Sedaya atur sampeyan wis kula tampa. Napa sing mangkandhake niku mung waton ngucap ning tanpa nganggo pitung. Liripun kados pundi Pandhawa menika digdaya. Kula akoni nadyan Kurawa menika 100 gedhabyah ning yen ditanding karo Pandhawa 5 cacahe ora ana sing monggo mulia. Kula niku isih genep nalar kula menika iso genep panca indriya kula. Kula iso metung, kula iso gelar, kula iso gulung. Yen kula dhewe sing jangkah para Pandhawa tan wurunga Duryudana bali teng negara Astina dadi bathang. Jebul pinanggipun sampeyan ling ngendika kaya ngono niku janjane kula ngerti lereke. Sapa ta Narpati Basukarna? Menika tunggal wadah kalian para Pandhawa. Sampeyan ngojok-ojoki karo Duryudana supaya kula dhewe sing mangkat mateni para Pandhawa. Pamrih sampeyan kula ngerti. Pamrih sampeyan kula wis iso gagapi supaya Duryudana ndang mutar. Nek Duryudana mutar sampeyan syukuran sak negara Ngawangga. Nggih napa mboten? Gembol Sumarante kula nuwun sewu nggih kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran sampun ngantos panjenengan ajeng gugu dhateng pengendhanipun anak Prabu Karna ing Ngawangga ngantos panjenengan supe Purwadaksina bilih panjenengan minggu nedhengipun siniwaka dhateng sanggaring para kawula para nayaka sak negaring Astina kula aturi sabar nggih sabar Nalindra lenggah siniwaka menika kedah kebak ing kesabaran kedah
Kathah pangapuranipun dhateng sinten kemawon. Nggih. Nyuwun pangapunten Bawa Durna. Mboten dados menapa, mboten dados menapa. Sengkel ati kula. Iso ngucap ning ora iso nglakoni. Nek pancen Kakang Prabu Karna menika rumangsa dadi Senopati negara Ngastina, ora sah tak kongkon jumangkah ndang nigas jangkaning Pandhawa 5 cacahe diaturke teng ngarep kula. Niku tegese wong sing tetep karo kewajibane. Ning nyatane wing nyerweteh guneme kaya beten sewu nebo pategalan. Ndrewili ucape kaya grojogan. Anggepe kaya bener-bener dhewe. Leres nggih, leres nuwun sewu. Nuwun panjenengan kedah tanggap kalian pewatekanipun anak Prabu Karna ing Awangga. Jer nyatanipun piyambakipun menika gampil mesgul penggalihipun. Nggih, Bawa Durna. Samangke sareng kula pitang-pitang jebul namung wonten piyantun kalih ingkang sanyatanipun lahir batin kalian pun Duryudana. Setunggal Paman Harya Sengkuni, angka kalih Bawa Durna. Mila bincang malih menawi kula badhe ngrembak pejahipun para Pandhawa, kula mboten badhe ngaturi Kakang Prabu Karna ing Awangga. Menika langkung prayogi, cekap. Ing abdipun Begawan Durna kaliyan pun Adipati Harya Sengkuni menika sampun mrantasi karya. Mangsuli rembag ing ajeng. Perkara sing wis bali ning negarane ya wis ben ora usah digagas. Saniki kula ajeng rembug napa sing pun aturaken. Leres pengendika Paduka anak Prabu, kula suwun Paman Harya Sengkuni lan Bawa Durna saged ngaturaken pripun caranipun supados kula enggal nyumurupi Pandhawa menika ngatang-atang dadi bathang Pandhawa sirna margalayu. Nyawa-nyawa jimat kula nggih menawi Paduka ndangu babakan perkawis menika, kula nuwun sewu, kula nggadahi atur perkawis leres lan boten, kula sumanggaken dhateng anak Prabu Ngastina. Paman darbi atur menapa? Pandhawa menika kekiyatanipun namung wonten satriya kalih, inggih menika pun Werkudara kaliyan Janaka. Menawi anak Prabu Puntadewa kaliyan pun Nekula Sedewa menika gampil, nanging tumrap kula saka gurunipun Pandhawa menika namung piyantun kalih. Inggih menika pun Werkudara kaliyan Janaka. Menawi Paduka anak Prabu saged damel srana pejahipun Werkudara lan Janaka, menika gampil mejahi para Pandhawa bebasanipun angel mijet wa ing ranti suwe banyu sinaring. Ngoten Paman. Inggih nggih. Terus carane pripun? Lah menika ingkang dereng saged kula aturaken. Menawi perkawis pejahipun para Pandhawa menika kula dereng saged matur nanging kula nggadahi go pertikel. Werkudara menika dipun pejahi, Janaka menika dipun pejahi kantun 3 anak Prabu Puntadewa kaliyan Nekula Sedewa menika gampil anggenipun mejahi. Nggih. Pun wisa kula tampa. Leres kula niki nyuwun priksa. Nyuwun priksa menapa? Carane mateni piye? Niku sing dereng ketemu. Lajeng Depate dolope pirang-pirang lho Depate. Mbuh wong endi kuwi ora rombongan barang dolopi. Lajeng caranipun Paman kados pundi? Nuwun sewu, ingkang ngertos dhateng pengapesanipun para Pandhawa menika inggih menika pun Kakang Durna. Lho. Nuwun sewu Depate kok mang lemparke teng kula. Panjenengan prisa piyambak to, panjenengan menika gurunipun Pandhawa. Kula kinten lan kula percaya nek sampeyan isa gawe srana patining Werkudara lan Janaka. Monggo kula aturi ingkang nimbali ingkang kawogan kemawon nggih anak Prabu Bawaduna. Wonten dawuh nggih. Kados pundi srararipun supados Werkudara kaliyan Janaka samangke saged pejah. Caranipun kados pundi? Oh, menawi babakan menika kok mboten wau-wau panjenengan dangu kaliyan Kang Bapa ing Saka Lima. Menawi kala sonten wau panjenengan sampun paring dawuh piye carane matine Werkudara kaliyan Janaka. Kula kinten pasewakan menika mboten dangunipun kados ngaten menika. Nggih. Matur sembah nuwun. Sami-sami. Caranipun kados pundi? Menawi caranipun mejahi Werkudara kaliyan Janaka menika nuwun sewu, kula uthate kok dereng kepanggih nggih, nggih. Sampeyan ki piye to? Ki mok ngarep mau ki kaya iso ana pengarep-arep kok bareng tundhone kok ora ketemu. Depate pripun Kakang Durna? Nuwun sewu lho Depate. Nadan panjenengan iso ngandhakake nek to kringkianing para Pandhawa ki eneng Werkudara karo Janaka. Ning nuwun sewu, nggih wonten mriku niku lek digoleki angele mateni Werkudara karo Janaka.
Ternyatane satriya loro niku pancen Debyasura sekti kalintang jayaning perang, bebasan tinatah mendhat jenara menter, tinumbak bengkong sinuduk putung. Werkudara niku sapa sing iso ngasurake karo saning Werkudara? Mboten wonten. Nggih. Najan Kurawa 100 cacahe, bebasanipun ngepong wakal binaya mangap. Werkudara mboten ajeng iso dikalahke. Kurawa 100 kon maju bareng. Kula iso ngarani nek Kurawa mesti bakal tumpes kelor tanpa sisa. Merga kekuwataning Pandhawa. Aja kok Werkudara, Janaka sing klemak-klemek midak telek ora penting. Nek basa Jawane niku midak kapuk ora penting. Padha-padha empuke. Oh nggih. Ming sing siji ora mampu, sing siji mampu. Nggih. Midak telek ora penting. Ning nuwun sewu, Janaka niku ya digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ngaten? Kurawa 100 kok ngrebut Janaka. Janaka mentang jemparing siji, mumbul ana ing antariksa, wekasan jemparing dadi akeh banget kaya udan jemparing. Sampeyan ajeng ndelik teng pundi? Mati kabeh para sata Kurawa. Niku lho sing kudu digoleki srana-sranane supaya Werkudara lan Janaka niku iso mati, ngoten. Niku carane pripun? Arepa digdaya kaya ngapa sing jeneng satriya niku nggadahi keringkian, nggadahi pengapesan. Manggoleki pengapesanipun Werkudara kalih Janaka. Oh, nek wong loro niku ketake mboten wonten pengapesane Depate. Merga lahir batin limpat teng kawruh. Lahire ya limpat, batine ya limpat. Paningaling Janaka lan Werkudara menika mboten kok nganggo peningal lahir tok, ning nganggo peningal batin. Piyambakipun niku iso ngerti. Sing teka ki sapa? Sing jak jagongan ki sapa? Lahir batine kepiye karo Werkudara karo Janaka? Werkudara Janaka menika wis ngerti. Dadi upama sing dijak jagongan kuwi ora lahir batin karo Janaka. Napa sing diduweni Janaka ya ora bakal diblakke karo wong sing dijagongke karo Janaka niku wau. Nggih. Selagine kula gurune Janaka wae, kula meniku nganti bingung golek pengapesaning si Janaka. Dijak perang cara napa kemawon saged perang Candrasisa, perang Madrasisa. Janaka niku limpat. Dijak perang Jemparing, sapa sing iso ngungkuli Jemparinging Begawan Durna duk nalika kula isih enom. Jeneng kula Kumbayana. Nggih, nggih. Mang catet. Nggih, nggih. Dek kula nom mbiyen jenenge Bambang Kumbayana. Ampun diteran Bambang Gentolek. Nggih. Bambang Kumbayana. Nggih, nggih. Niku sapa sing iso ngalahke Begawan Durna nggone manah? Ya ming Janaka. Sampeyan kelingan to? Zaman pendadaran siswa Sukalima. Janaka kula ken manah, manuk mongko manuke manuk cilik. Enten pucuking wit cemara sing dhuwure ora karo-karuan. Janaka yen bisa panan mripate manuk kuwi. Janaka manah, manuk niku mripate cepling, mongko manuke ora obah. Apa ora glelek? Niku Janaka, selagine kula gurune mawon kena ndase manuk nganti kiwir-kiwir. Nggih. Nggih, nggih. Niku Janaka. Sapa sing iso ngguli olah Jemparing Janaka? Mboten wonten, mboten wonten. Kula ngeculke Jemparing, Janaka ngeculke Jemparing. Kenging pas tengahing Jemparing, Jemparing kula sigar dadi loro. Niku nek mboten Janaka mboten iso. Werkudara niku olah gada. Wah, najan gadane Werkudara niku gedene ora jamak. Inggih menika gada Lukitasari, gada Landita Muka. Nek wis dicekel Werkudara arepa gedhe, wah. Kurawa 100 maju glundungi gada Landita Muka Lukitasari mesti bakal sirna margalayu. Nuwun sewu, niku rak bab sing lahir. Nggih, nek sing batin mesti kemawon sampeyan iso ngerteni. Dek mate, pripun? Sampeyan lali to? Lali napa? Werkudara niku entuk sastra cetha paripurning wangsit, sastra jendra pangruwating diyu. Ya tirta pawitra mahning suci ngelmu kasampurnan, ngelmu sangkan paraning dumadi. Jagat menika sapa sing duweni? Siji tok. Ming si Werkudara tok. Werkudara niku tau ketemu karo dewane, tau ketemu karo Gustine. Nggih menika Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci sing citrane padha karo si Werkudara. Mula sinebut jagat gedhe lan jagat cilik menika mboten wonten bentenipun. Teng mriku mboten wonten satriya ingkang saged ngungkuli dhateng pun Werkudara. Sastra cetha paripurning wangsit niku gawate keliwat-liwat. Sastra jendra pangruwating diyu niku gawate keliwat-liwat. Kacarios duk nalika semanten wonten satunggiling brahmana ingkang namipun Begawan Wisrawa mejangaken ngelmu sastra jendra hayuningrat dhateng pun Dewi Sukesi. Nggih. Nalika semanten wonten satriya ingkang namung midhangetaken mongko ora entuk lilahe Begawan Wisrawa. Satriya wau dadi buta raine. Niku merga walate sastra jendra hayuningrat pangruwating diyu.
Ngoten nggih Kakang. Nggih. Mula Werkudara niku batine ya sentosa. Janaka batine ya luwih ampuh. Janaka tau tate dadi Begawan Ciptaning, ya cipta wening ing Guwa Witaraga, peparab Begawan Mintaraga. Lho niki ampun kleru. Nggih. Guwa Witaraga, peparab Begawan Mintaraga, ya Begawan Ciptaning. Kayangan geger merga Janaka tapa nduk nalika semanten. Nganti Bathara Indra ingkang nalika semanten sesinglan Resi Upadya bebeda Janaka. Janaka niku kringkane ana wong wedok. Ning Janaka nalika tapa niku jan luar biasa Pak. Nggih. Digodha widodari 7. Monggo widodari panjenengan ngerti dhewe to, widodari niku kaya ngapa? Ayune ngungkuli satuse ayune wong alam donya. Widodari 7 mudhun ning ngareping Begawan Ciptaning. Ana sing gletak ning pangkone. Ana sing ngrangkul saka mburi. Ana sing disesek-seseke ngono. Pokoke supaya Janaka niku jugar nggone tapa. Ana sing ngarasi karo pipine Janaka lan sak piturute. Ning Janaka tugur nggone tapa, ora kenggo, ora kegodha dening widodari 7 niku wau. Malah widodari 7 mau do kedanan karo Janaka, mula do patutan kabeh. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Nek dipikir saniki wong loro niku dibandingke kalih Kurawa mawon. Sinten Kurawa sing tau tate dadi pendhita kula tak takon. Anten apa? Dursasana tau tapa napa? Dereng tau. Kartomarma tau tapa nggoreke kayangan dereng tau. Doko nadus neng kali 7 dina 7 bengi wek. Nggawa banyu anget. Ayo. Nyiduk dikeke ember. Ha iso wae. Kaya ngono kok kon nglakoni. Dokon poso ora mangan 7 dina 7 bengi wek. Neng omah do poso. Dodolan do mampir angkringan. Niku Kurawa, napa kelakon kaya ngene niku duwe kasekten sing luwih kula tak takon. Sampeyan kok ngerti. Napa guru niku ora entuk niti priksa mobah musik ing para siswa? Kula titi priksa. Ketoke kaya do iye sendika to. Kurawa iki tak wenehi Aji Jaya Kawijayan. Iki tinata mendat dina menter. Seranane kowe kudu nglakoni poso 40 dina 40 bengi. Ora mangan, ora ngombe, ora turu. Ana ing jroning sentong kasatriyanmu dhewe-dhewe. Oh, sing kuat ming Durmagati tok. Durmagati kuat ning gawa bojone ning jero sentong. 40 dina 40 bengi. Nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih mula nuwun sewu nggih menawi dipun jangka, menawi dipun jangka pejahipun Werkudara kaliyan pun Janaka menika mboten badhe saged kelampahan. Namung nuwun sewu leres ngendikipun Adipati Haryosengundi menawi dipun taliti kanthi ingkang permati, dipun titip priksa ingkang kanthi perkasa. Keringkian menika sedaya wonten. Inggih. Keringkian menika sedaya wonten. Aja dong guyu to ndak ketara. Keringkian menika sedaya wonten. Inggih. Dipun titili. Napa kae? Dipun titili kekuwataning Pandhawa menika sekedhik-sekedhik. Srananipun digawe grantes pikire. Digawe grantes pikire. Nggih, wong niku nek grantes pikire arep wong sentosa kaya ngapa? Keringkiane mesti bakal ketok. Oh, ngoten. Nggih, keringkiane mesti bakal ketok. Mula Werkudara Janaka menika arep digdaya kliwat ukur tanpa ana duwe keringkian ning nek digawe atine kuwi grantes, keringkiane mesti bakal ketok. Terus carane gawe grantes Werkudara kali Janaka pripun Kakang? Dicolong katresnane. Katresnane Janaka kali Werkudara niku napa kudu dipejahi sik bojone? Mboten, mboten. Mboten. Janaka niku mboten patiya tresna karo Sembadra. Oh. Karo Istri Kandi ya mboten tresna. Ketarane Janaka niku temudi-mudi mesti rabi. Oh. Dadi mboten bage Janaka niku tresna kalih para Sembadra lan para Istri Kandi. Napa Werkudara ya kudu dipateni garwane Werkudara telu cacahe. Inggih menika Nagagini, Arimbi, Urangayu. Ampun, ampun. Menika Werkudara ya ora pae tresna karo bojo-bojone nyatane ora tau do diparani. Nggih. Ngoten nggih. Nggih. Lah terus katresnane Pandhawa niku kali sinten? Katresnane Pandhawa niku mung kali karo Kakari kok. Alon-alon. Ajeng watu e, Depate. Nggih. Nggih watu sik. Nggih, nggih.
Katresnaning Pandhawa niku kalih sinten? Katresnaning Pandhawa niku kalih Panakawan. Oh, Panakawan. Panakawan inggih menika Semar, Gareng, Petruk lan Semar. Bagong. Bagong. Nggih. Nek ngonten kedadipun singkirke Panakawan. Nek Janaka kolangan Panakawan menika piyambakipun mesti grantes. Panjenengan tau tate kemutan. Duk jaman lakon Semar Lara. Nggih. Wonten ing crita Wahyu Kamulyan. Nggih. Semar nalika semanten nandhang lara, Janaka le nangisi 7 dina 7 bengi, ora gelem bali teng Madukara. Ngrungkepi kaliyan Semar Badranaya, merga Semar nalika semanten lara. Ateges katresnane Janaka niku mung karo Semar Badranaya. Oh, ngoten. Ning mateni Semar ya angel, angel meneh. Nggih. Jan rumangsa kula kok mboten ketemu-ketemu to Pati. Ning ngoten mawon. Semar angel dipanteni kudu dititili. Wela. Dititili melih. Titili ping 7. Nggih. Carane Semar ya digawe grantes pikire. Semar digawe grantes carane sing dipateni aja Semar. Ning anak-anake Semar. Gareng, Petruk, Bagong pateni. Nek Gareng, Petruk, Bagong pateni, Semar ora duwe kanca teng jagat. Grantes pikire. Semar grantes, Semar lara. Semar lara, Janaka grantes. Semar mati, Janaka lara. Nggih. Janaka lara Werkudara grantes. Janaka mati Werkudara lara. Lho, ora urut ta Dipate? Oh nggih. Iso cek nganten nggih. Niku srana sing kudu dilakoni, ngaten. Mengko nek Werkudara wis kelakon lara, Puntadewa grantes, Werkudara mati, Puntadewa lara. Puntadewa lara, Nekuladewa grantes. Nekuladewa lara, terus Nekuladewa mati, sing grantes pun wonten. Pun entek 5 niku. Ning rak wis kelakon mateni para Pandhawa. Lho, nek tumrap kula ngaten menika, Ger. Setuju menapa boten, Ger? Panjenengan midhaket atripun Begawan Dara menika mathok gathok menapa boten? Menawi mathok, mangke kula badhe pados srana Nger. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kompang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone. Susah angin ngendi nggone. Oh, pangraos kula kados mathuk tuwin gathuk. Ah, syukur nek ngaten. Tegesipun menika sampun dipun bundeli kemawon rembak menika. Kedah mejahi Panakawan langkung rumiyin menangke menawi Panakawan pejah, tetiganipun menapa salah setunggal. Tartemtu Semar mangke lajeng grantes pikiripun menawi Semar grantes tumuli Semar menika pecah. Menawi Semar pecah, Janaka badhe grantes. Menawi Janaka mangke grantes tartemtu badhe nandhang gerah. Menawi sampun nandhang gerah tartemtu badhe pecah. Janaka pecah, Werkudara pecah. Puntadewa kaliyan Nekuladewa kantun angel mijet wae ngranti. Iki Babatuna. Pandhawa pecah, Panakawan pecah, panjenengan dados Nalendra, Hanjayang bawana mboten wonten ing badhe anggucik keprabon Paduka anak Prabu Ngastina. Srananipun kados pundi supados sak mangke suwek saged mejahi para Panakawan. Ngaten nggih, ngibaratipun nabok nyilih tangan utawi kecekel iwake ning aja nganti budhek banyune. Ora piye? Nggih. Srananipun kados pundi? Nabok nyilih tangan menika damel sakit piyai sanes ning nganggo srana wong liya. Mangkiriyen terus sarananipun kula nyuwun wekdal sekedhap badhe nindakaken menapa? Kula badhe matek aji pameling. Weh ladalah. Ya, wis coba aku tak weruh nggonmu matek aji pameling kaya ngapa. Kula semanggaken Babatuna anggenipun badhe matek aji pameling ngrawuhaken dhateng sinten? Kula badhe ndhawuhi utawa badhe nimbali sawanipun murid kula ingkang kula tresnani nggih menika Werkudara. Menawi Werkudara sampun sowan. Menawi Werkudara sampun sowan mangke badhe kula padosaken srana supados piyambakipun menika mangke mentala mejahi Panakawan. Ngaten, Ger. Jagadéwa Bathara. Inggih, pancen Jagadéwa Bathara. Lah ngaten titis ngendikanipun Babatuna. Oh, inggih. Kula semanggaken pun gek ngatek aji pameling. Kula nyuwun wekdal sedang nggih, Pati. Nggih, kula semanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa saiki arep cecel apa senah. Kucap kacarita nalika semanten Begawan Durna. Ah siapa?
Sigra matek aji pameling. Eling-eling pandhita limpat ing kawruh, pandhita ingkang wis buntas kawruhe. Nimbali ingkang putra niki Sang Werkudara. Jelek tanpa sangkan palana karya kagiat kang samya mulat. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra palelumut ambraganggeng awita denceng-dencengan mboten aneh milanipun anginipun kados mekaten menika perbawa Raden Werkudara rawuh nggih paman kula sejenar Bawa Durna Werkudara sampun prapta wonten negaring Astina gandang blagudug swalu kembel sumarante alhamdulillah Werkudara wis prapta ning negara Astina yo Durna bapakku aku nampa haji pameling saka Durna ditimbali ning negara Astina. Pancen pancen bener. Badararja sapraptamu Dimas tansah pinayunganing kawidadan nering sambi kala. Duryudana kakangku aku ngaturke sembah. Yo Yayi tak tampa.
Pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat. Raden katuran karaharjan rawuhipun. Sengguni bapakku slamet aku ngaturke basaku katura. Kula tampi nggir dawah sami-sami dipun sekecaken lenggahipun. Yo sengguni bapakku. Werkudara kowe slamet nggir Cah Bagus? Durna bapakku. Slamet tekaku aku ngaturke bektiku katura. Oh, tak tampa, tak tampa. Werkudara, pangestune Bapak Tampanana ya nggir, ya nang, ya li. Yo. Durna bapakku tak tampa pangestu. Aku ngaturke bekti kowe paring pangestu. Prayogakno nggonmu ngadhep. Iya, wis ora kurang prayoga. Sira Siadi tinimbalan dening Bapa Penemban Durna ana ing negara Ngastina. Mula kang sangka kuwi aku njaluki dipalilah bakal matur ngersaning Durna bapakku. Sira Siadi ndak paringi purba wasesa. Durna bapakku. Werkudara piye? Werkudara? Piye? Angin mungkin ndekno sikik ta Werkudara. Iki ganjeling ngisor bareng semak jegluk. Pun mboten usah kuwatir Kakang Durna. Mboten kuwatir pripun nek pilek? Ha nggih. Sik gunungane do ambruk Werkudara. Tak benake sikik. Oh, ya ora ngerti babar pisan lah kok dadi kahanane kaya ngene iki. Kato marmo ki rasa ngurip kipas angin. Nggih. Ngesta kendhawu ademe kaya ngene kok isih nggawa kipas angin barang ora. Durna bapakku, piye Werkudara? Kowe nimbali karo aku. Pancen bapakmu nimbali karo kowe. Wigatine apa dene kowe nimbali karo Werkudara? Dingaren dene kowe paring pangandikan lumantar Haji Pameling. Yen to aku mbok dawuhi sowan nang negara Ngastina. Kandak blekutu sualu gembol sumorante. Ngene iki mau Werkudara. Kowe tak jarwani ya, Ngger. Iki mau jroning Pasewakan Agung. Sejatine dudu anak Prabu Duryudana ingkang anakake Pasewakan Agung nanging bapakmu Sokalima. Durna bapakku. Merga aku entuk wangsit Werkudara. Supaya nggonmu entuk sastra cetha paripurna ing wangsit. Sastra Jendra Pangruwating Diyu mau bisa komplit sarta iso tok gunake luwih saka dayaning sastra Jendra Hayuningrat ya kuwi ngelmu kasampurnan lan ngelmu sangkan paraning dumadi. Yo. Iki aku pinaringan ngelmu dening para dewa lan didhawuhi supaya maringake kowe. Kinarya jangkep sarta panutuping ngelmu sastra Jendra Pangruwating Diyu ingkang wis maringake marang kowe nggonmu entuk saka Sang Ruci Bathara. Jenenge apa? Ya kuwi ngengaran ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana. Ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana kuwi kinarya jangkeping sastra cetha paripurna wangsit ya sastra Jendra Pangruwating Diyu. Yen kowe iso nggayuh ngelmu wujudipun ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana mau ateges nggonmu entuk ngelmu kasampurnan lan ngelmu sangkan paraning dumadi mau saya komplit dawuhing Jawata. Ngibarate nadyan kowe kuwi satriya nanging uripmu tanpa beda kaya dene dewa. Manabda bakal dadi apa sing tok karepake bisa kasembadan. Lan kowe wis diwenangake aglar sawijining brahmana. Lho apa ora elok? Selagine bapakmu Begawan Durna wae kepengin ngukup ngudune ngelmu sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Yo. Ning jebul ana syarate Werkudara, ana syarate. Syarate apa? Maragake kowe paringa dawuh. Durna bapakku kelingan nadyan aku kudu ndolek ngelmu. Ya kuwi sangkan paraning dumadi, tak rewangi jegur segara wae aku nglakoni. Apa meneh syarat sing entreng-entreng aku mesti ora bakal wegah, mesti uga bakal saguh nglakoni. Kowe saguh Werkudara? Yo, aku saguh. Nek kowe saguh, nuwun sewu Ngger, panen kula badhe majeng sawetawis. Sumados cetha panemipun anak kula pun Werkudara. Lho sumanggaken Bawa Durna. Durnaina panalingane lumacaring ratri. Linenggak jangganira kapisan
kanan aneng perang Bratayuda ing sarate apa yen pancen panutuping ngelmu kasampurnan lan panutuping ngelmu sangkan paraning Dewadi aku kudu nggayuh sastra mulya memayu-hayuning bawana babar kamulyaning jati sarate apa Durna bapakku gage paringa dawuh ora genep rasane yen urung iso nggayuh sastra mulya memayu-hayuning bawana yen kowe krasa kaya mengkono tegese kowe wis darbe niat bakal nggayuh ya kuwi sastra mulya pemayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Yo. Yen pancen kowe niat tenan yen pancen kowe wis nekat tenan bakal nggayuh. Apa kira-kira kowe sago ngaturake syarat-syaratane? Aku sagu. Aja maneh mbok kon mlaku sing adoh munggah gunung tak sagui jegur segara tak sagui. Upama syarate dudu kuwi kaya sago. Yo sagu. Upama syarate kudu nglilakake katresnanmu kowe sago. Tumrap Werkudara katresnan kuwi kadang kala pacoban ingkang abot dhewe. Nanging sapa ingkang ikhlas karo katresnan kanugrahan bakal cinandak kanugrahan bakal iso digayuh. Contone duk nalika anakku Gatot arep didadekke jago eneng kayangan. Arimbi nalika semono nggondheli merga tresnane karo anak. Barep kakangku paring dawuh yen to tresna ingkang dadi jalaran Gatotkaca ora entuk dadi jago ning kayangan mau bakal nutup kanugrahan sing ditampa dening Gatot. Mula nalika Harimbi negake marang katresnan ikhlas anake didadekke jagoning dewa ning kayangan. Gatotkaca saiki dadi bocah pepethinganing para satriya, dadi bocah sing pancen iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Mula tumrap Werkudara bab sing abot dhewe ning jagat kuwi mung perkara katresnan. Nanging yen to iso nglilakake katresnan, wah, pacoban sing abot dhewe kuwi neng tresna yen wong ora kebondo marang katresnan. Kanugrahane mesti bakal tumiba marang wong sing ikhlasake marang katresnan mau. Bagus, bagus. Wah, pancen muridku tenan kowe Werkudara. Saya gedhe, saya pinter, kowe saya tuwa, saya ngerti marang ngelmu-ngelmu ning urip ana ing alam padang ya merga saka bapakmu iki. Iya. Mula kang saka kuwi yen pancen kowe ikhlas marang katresnan ora perkara kowe kudu megatake katresnanmu karo bojo apa dene anakmu ora. Ning kowe kudu megatake katresnan ya kuwi kelawan abdimu. Abdiku sapa? Abdimu Panakawan. Merga ana ing kene sabdaning dewa kowe bakal entuk sastra mulya apa mau jenenge Depate? Sastra mulya memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Kowe kudu ngiklasake salah sawijining panakawanmu. Yen ora gareng ya Petruk, ora Petruk ya Bagong Werkudara. Petruk gareng apa Bagong? Arep dikapake. Dirabekke. Dirabekke. Dipateni, Cak Bagus. Dipateni. Iki sabdaning dewa ing lumantar. Bapakmu Begawan Durna ing Sukalima. Kudu ana salah sawijining panakawan ingkang tekaning mati kuwi dadi srana tumurune ngelmu sastra mulya memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Wah, piye ayo. Kowe mau iso ngandhakake njlentrehake bab tresna. Wong sing kabanta marang katresnan kuwi biasane sok didoi marang kanugrahan. Saiki piye? Gedhening tresnamu marang panakawanmu. Jebul tinemune nggondheli karo rasamu Werkudara. Ora bakal nggondheli karo rasaku. Mung saiki aku tak takon karo kowe. Takono. Apa ya kudu Panakawan telu mau sing kudu tak pateni? Iki kabeh dawuhing dewa manut lenging ciptamu.
manut lengking rasamu. Nek rasamu kepengin mateni Gareng ya Gareng patenono. Nek rasamu kepengin mateni Petruk patenono. Nek kepengin mateni Bagong patenono. Mong ora dikeparengake kabeh telu kudu mbaka siji. Kudu mbaka siji. Sapa sik sing bakal dadi Banten sarana tumurning ilmu sastra mulya pangarep-areping bawana. Nyebut wae kleru. Babaran mijil kakung. Babar kamulyaning jati. Wis gage. Nek kowe sago mangkat to, nek ora sago ya wis ilmu mengo ben mapan ning Sukalima. Tawenake wong-wong sing sago mateni Panakawan. Upama sing sago mateni Panakawan kuwi Janaka, ya Janaka sing bakal entuk ngelmu sastra. Mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Ning yen kowe ingkang sago, ya kowe ingkang bakal entuk wayu. Njaluk pamit. Kali paduka anak Prabu ing Ngastina. Oh, Durna. Mboten kanthi kanyono-nyono menika inggih sebat nabuk nyilih tangan. Kecekel iwake ning ora buthek banyune. Mekaten menika. Teges upami salah sawijining Panakawan mangke pecah. Duka Gareng, duka Petruk, duka Bagong. Tartamtu panjenengan boten badhe dipun tuduh dening para Pandhawa ingkang dipun dakwa inggih pun Werkudara. Nggih, matur sembah nuwun. Jan pinter tenan. Ora nyono babar pisan. Iso gawe srana kaya ngono. Ning nuwun sewu kula tak takon Kakang Durna. Pripun Dipate? Sampeyan napa ya entuk wangsit tenan sing jeneng sastra mulya sing mangkandhake mau memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Niku ya mung ukara kula tok kok. Mboten wonten. Sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati menika kata-katane pun bubar esuk-esukan. Oh, sing iso diucapke Semar. Kok sampeyan iso krungu? Lah wong kula teng jero kotak ya mesti krungu wong cedhak banget kok. Oh, nggih. Ning Werkudara mboten paham. Werkudara niku wong mendem karo ngelmu. Mula sareng kula matur sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Tak deng deng tak deng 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 tak deng deng. Duh alah ngoten nika. Iyalah Gusti paringana ngapura. Wong kok ya pinter gawe ukara. Lho, sing baku rak antaraning salah siji Panakawan mati. Mengki nek mati Semar grantes. Semar mati Pandhawa ora duwe kekuatan. Angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih. Ning apa kira-kira Werkudara kelakon mateni salah sawijining Panakawan? Mestine kelakon. Merga Panakawan niku do wedi karo Werkudara. Umum Werkudara menika mateni Gareng niku bobote sepira? Candhak Werkudara banteng mesti mutar. Nggih. Umum Werkudara menika mateni Petruk menika kekuatane sepira? Candhak dijak karo Werkudara mesti mati. Nggih. Bagong ya ora duwe kekuatan apa-apa. Nggih. Bagong ya mesti tekaning pati. Syukur bagi Werkudara iso mateni telu cacahe. 'Umpama ming siji ora dadi ngapa. Sing loro dituku. Oh, nggih. Oh, nggih. Ning Werkudara mboten wonten. Mboten wonten. Nek Werkudara
Mboten sak kuwatir, mboten sak kuwatir. Baduna. Wonten dawuh. Kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Sami-sami, Ger, sami-sami. Wanda. Wanda sapa? Kula menika kok isih kelingan japa mantra Aji Pameling. Oh. Dadi kula mboten iso ilang saka ati kula, Depati. Nggih, nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sami-sami, Ger, sami-sami. Baduna. Wonten dawuh. Menika wonten sekedhik kangge Popo Penemban Durna. Aduh, Ger, mbok sampun kados mekaten. Kula menika lair batin anggenipun, kula menika meres dhateng pemanggih kula supados dados sarana pejahipun para Pandhawa. Menika mboten kok badai niat kepulane kepengin pikantuk Prabaya Dedana saking Paduka Anak Prabu menika mboten babar pisan mboten, Den. Estu mboten. Mboten, menika ikhlas. Ger, sampun kados mekaten, Ger. Estu, kula menika mboten ngarep-arep kados mekaten menika. Kula menika mboten ngarep-arep menapa kemawon. Iki. Nah menika ikhlas nggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan mboten napa-napa. Nek ngono pendhita iki iso tak arani pendhita merak kecancang. Lho kok merak pripun, Depati? Merak kecancang niku nek dipanehi pakan lagi gelem ngegarke wulune. Nek ora dipakani ora ngegarke wulune. Mboten apa-apa. Pun kula niku anggere dipanehi napa-napa kula garke. Kula garke kabeh. Nggih, Kakang Trata. Nggih. Mraingaten kados sampun paripurna. Lelamban menika namung ngantun ngajeng-ajeng pejahipun para Pandhawa. Leres, Ger, leres. Kartomarma wonten timbalan ingkang jauh. Budhana kang padha siba jenenging Sasundur Kedatun. Kula non para wadal pasilan. Nyuwun tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarma. Kaya srana dawuh maneh. Purna gatining paranggilan. Sanada Sasundur Kedatun jog saking damparan ketuna kinapit gambaran gading. Nalika semanten Sanotarsa kundur kedatun jeluk saking dampar kentara kinapit gambaran gading kadharaken sangganing Purumban Cedi manggung ketanggung Jaka Paloro ing samya ngampil tataraning keprabun kawistingan saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Naranata wau